nata ati ridaning Gusti kang kinayung kakung putri anom tuwa bang wetan wis winanci yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Niki banter nek ngene iki. Ini salon siji pun banter, salon loro niki tambah banter. Dumateng bapak-bapak, dalasan ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Niku Mim Muhammad, Mim yang Muhammad hasil duduk dia niku adalah darahnya. Lah niku makin membentuk di sini Muhammad dados sedaya umatipun Kanjeng Nabi Muhammad pinjam bagi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah termasuk semoga jami. Allahumma amin. Ngapunten letak nyuwun pirsa. Nek salat teng musala Firdaus niki salat ngangge celana panjang angsal mboten? Angsal. Wah, enteng kersa mboten angsal sih. Mboten angsal nggih. Dados Dewa